Oh
apa kuwi? Ya lho apa? Kalau mau ayo. Lek mau nek kono jiko nek apa? Loh. Iki opo iki? Wujud opo gedene? Loh. Aduh, payah wis. Iki wong iki penampakan. Oh, si Leo menyamar menjadi tukang pembarang. Loh. Oi, macam ayam ini. Ya, Ini kedai mati. Biko, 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 ya, Biko. Ayo. Oh, ayo. Oi. Ayo, itu nanti nonton jalan apa ya? Oh, Loh. ayo ger, Ayo, Bu. pilih siap ger. Ayo. Ojo nganti sujud, ojo nganti keblok ger. Loh. Oh. Ayo, Loh. ayo ger. Cek nih ger. Ayo, cek nih, lek ora tak jiko ning manen duri sakit ger. Ayo. Ayo Mas Diraja Peti. Oke nono. Keburu aku bro. Lapor nangis, lapor nangis. Ayo, ketempuan nangis kayak. Hara nangis, ketempuan loh. Kapok. Sampai segun sing nangis loh. Ayo, parani, maaf. Ayo parane dicemburu. Lahir batin. Ayo, parane to. Ayo, Rio. Ternoto. Keplok itu. Ayo keplok ini. Ayo, Ayo. toh. Pokoknya maafan toh. Nah, keret toh, keret. Wong wis tuwek tekan pon. Ayo, jaluk maaf toh. Ayo toh, gawa toh. Tunggu to. Jaluk maaf. Ayo. Maaf toh. Geblek-lete wong iki. Aduh, wis pokoke tenanan kowe. Jaluk sepuro. Tenane. Iya, Wis pancen nangis. Aja oleh nangis toh. Aja oleh. Kayak kelopo, diambil. Makasih. Loh, to, kate nono iku to. Loh, nangis mari niku. Geblek selete.
Jali ka bersandar diri. Minalay pin. Aduh. Ayo, dilanjut dikai tabuhan mana Cak? Ayo diajar saiki kowe to. Wayamu saiki to. Pokok wayahe Warsito saiki.